tamrepeki dasar kula wonten ing madyan ning padha menapa permadyan gadhahi dosa ingkang rindu menawi topat kobadian jabel yuswanipun permadi sumangga permadi namung nglungaken jomblo pupurupi permadi rung temeka ing titiwanci jeneng ulun anyen dalma yang marang jeneng kita titah ulun among sayektine pancen ana wigati kang bakal ulun dawuhake marang jeneng kita sesambungan kalawan luput lan dosamu marang jawata lajeng lepatipun permadi dumuneng wonten pundi pepuru jagat puspadha mangerteni mungguh lelabuhaning permadi marang jawata saben-saben ana payo-payo kang tumempuh ing suralaya jeneng kita dadi jaguning dewa tatan mindukarti kang mangkono pantes lamun jeneng kita antuk ganjaraning dewa mung siji kang saka kuwi banjur permadi darbe watak sumungah lan sesungawah saking ngatasé sira mung lamak ing titah lha kok wanuk-wani nganti anggaduh sesebutan lelanange jagat iku kang ora bisa tinampa kula nyatung keduka ingkang kathah kula permadyan kenipun gesang wonten ing madyaning padha boten tumindak sesungaran menapa dene cumantaka paduka mangertosi pribadi tetelo permadi menika sampun misungsungaken pribadinipun dumateng para jawata labet laguipun ageng mring jawata menapa sadaya menika dadosaken tumindak dedosa tumrapipun Danang Jaya Kukulo permadi manis memanuh boro cakmu nadyan sumempyok ing talinganing sud kaya-kaya radar bi perlu kang wigati mung nyatane pedaling lati lan pancak kuwi bisa siji panjane akeh menungso lamun wis padha darbe kalungguhan banjur lali marang janji kang mangkono ateges permadi kaya wong milik gendong lali senadyan jeneng kita matur kanthi waloko nganggo tembung kang manis nanging ulun bisa ngrasakake untaping kalbumu ora kaya kang mijil saka latin luput lan gedusanmu pantes lamun jeneng kita antuk pidana Arjuna dadi sedang Thank you.
aku. Mantu wonten timbal dam Rama kula padha keburen sendang upadinen para widodari amun sendika manggih. Jawata Kupadi para hak saring lumban madyaning sendang ingkang dumados saking Dyan Canapa kucap para hak saring lumban kaya kasirep dening toya ical padha sakala. Sampunipun kula lumebet wonten sajroning sendang mboten pikantuk damel kula kakang kanika putra ngene wonten dawuh niku icaling para apsari kula nyuwun mateng pat pangupadya sraya kakang narada mekaten niku nggih keparang lumadal pasinan niku. Thank you.
penana ya Janaka. Iki ngene. Kaki Kresna, di kula wonten dawuh kulun, perkarane Janaka oncat para absari ora timbel ana ning sendang ana perkarane si Jati Kusuma. Jati Kusuma ngono wektu dina iki ora nrimake marang si Janaka. Mergane Janaka ngene nduwani bojo Widodari ayu-ayu. Wis dadi ra kepenak rasane atine Jati Kusuma. Kaping pindhone ngene Jati Kresna. Ora trimo perkara Janaka ngono dhewe sebutan lananging jagat. Mergane ya bagus beda karo Jati Kusuma. Janaka dhewe kasekten. Ngono. Lah iki ngene Jati Kresna, iki mestine Jati Kusuma ora trimo bakal mamake karo si Janaka. Wis papa kena wis ngaken dawuh kula nyayangan ya sing kurang bakal mbok bacotake apa kang dadi sedyamu menika sampun dados watak-watak kula menawi dereng kajangkep rupeng kang dados panjang kula tatantu sanadyan to menika mundur sak pecak nanging Nyai Janaka ana ing ngarepmu inggih kula mangertos. Kasunyatane pun kasektenipun Kakang Janaka menika mboten saged sinunggu enten. Kasunyatan anggen kula ngerah patinipun Kakang Janaka kasunyatane tasih maloyo jati temah nirmala. Bakune jeneng sira tetep uga bakal mbacotake. Nuwun nggih sinuwun. Janaka Werkudara rasa kesmati.